Ayo sebelah kanan. Rapatkan barisan. Yuk. 1, 2. Cepat. Ayo ben sehat. Yo sing lurus. Betere ora lurus lho. Sing lurus. Ayo kakinya ayo kak. Iki nyapo jane Iki cek senam lho Kang. senam barang lho. Iki iya maksud ndi? Pari iki kan meteng tuwek, ya to. Iki yo senek sing anu jebul iki kan wis metu anak itu jebul-jebul iki. Ya, Nah, iki ben anaknya sehat, dibalik anak yang sehat ada orang tua yang hebat. Jadi iki senam ben anak-anak sehat iki lho. oh piye to kowe Kan meteng-meteng. iki ki pari lho, uang iso adane uang lho iki. Piye to, Kang? Sampeyan ki piye lho, Kang? Iki ki ben sehat lho engko anak-anake pari iki sing metu sing jebul-jebul iki. Wah, piye to Gung, kowe iki panggang ngono ae. Jane mudeng apa ora to? Iki ki pari lho, pari du menungso ya Allah. Iki ben sehat lho, Kang. Kok metu anak iki. Aduh, pening aku ngrasakne kowe Gung. Lek ngono kuwi carane iki jenenge parine iki sing sehat. Lek kowe iku lho sing ora sehat rae. Piye to, Kang? Alah, mbuh pokoke akar senam karo pari. Ayo cepet.